Kandani malah medeni aku. Lah kok saya wedi wong kene. Kandani oh. Pak bareng Pak Harto lengser ganti Pak Habibie terus ganti Gus Dur ganti Megawati tambah utange 2000 triliun. Wis mundur ganti SBY 2 periode 3000 triliun. So dipimpin apa Jokowi 6000 triliun. Bayangno lho Pak, sak mono akeh padahal duit sak triliun, ora usah 100 rusak triliun, kita delok omahe dorong ning pagere. Dadak pemerintah e sak triliun tak kek sumbang timun, pagere wong sak temenipun bangun kembar tembok kabeh. Ora entek duit sak triliun. Ayo, dalane pokoke paving kabeh mlebu gang cilik latare wong tak paving kabeh latar-latar. Ora entek sak triliun. Sak triliun to lho, Pak. Masya Allah. Lah terus piye? Lah ditukokno kerupukno. Tolong ewu triliun tukokno kerupuk blekno kene sampean mati keberkahan kerupuk ta tadi. Lah ora kok nggih. 3000 triliun lah ngene nek rakyate sik alah njaluk yo gak barbar utange. Muga-muga kene kaya kabeh iso bantu negara. Amin. Merdeka. Alah merdeka. Ora elek mbantu merdeka. Insyaallah donga mula tapi kita sing kecukupan monggo sami eling. Lah niki insyaallah niku sedekah pelat. Mulane ya wa yut'imun at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima miskina wa yatima wa asira wa yut'imun at-ta'ama lan awayo panganan sira kabeh miskinan ing wong miskin hubbi miskinan wa yatiman dengan rasa sayang cinta memberi makan dengan rasa sayang dan cinta kepada orang miskin dan anak yatim dan permudahlah urusan-urusan orang yang tidak punya kan ya terutama pamong-pamonge iki lak istri to nggih ngurae nggih lak blurah kae to lan iki kita ya teng mriko nggih nah niku nggih on ya Allah on teng mriki blurah berarti nggih masa belurah kan lempah lo kono. Ya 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 ganggu kursi ya. Pak Bu. Ayo gak mudahkan urusan orang miskin. Tapi insyaallah negara mulai mikirne wong miskin. Muga-muga negara dadi apik. Amin. Disepuro. Soalnya negara iki baldatun thayyibah Indonesia tapi belum warabun ghafur. Sudah thayyibah loh Cina we apa-apa duwe ning ngurung oleh sepurane Allah. Mereka masih banyak orang yang napa menentang hukum Allah. Lah monggo setelah ini wes dal datun thayyibatun warabun ghafur alhamdulillah. Han aja atos atine, Pak. Lah nek ora gelem bantu wong miskin atos atine. Ngene lagune ya nek neh ayo Kang. Ya. Tak ilang pi. Oke. Tak ilang pi. Ora iso turu ra. Wes muni. Wes ya? Ala aja. Lagune iki lho, Pak. Lapar. Dari batunya hatimu ai para hartawan. Sampai hatimu membiarkan yang ke orang
Sekaligus sama sedekah oleh ganjaran dosane di sepuro kabeh. Lah nomor loro sapa? Masyaallah, sedekah karo sapa? Yatim. Bojoku nek kurangen ping pindho aku wis ora mani aku. Kurangen aja salah paham lho ya. Maksudnya kurangen ngombe. Kae dhewe pengen ngombe. Monggo insyaallah loro dipun ramut
dosane masya Allah ilang. Bu pak sampean lo ngekei duit sak dirham wong pikir miskin uwe anak yatim pelet wajib melebu swarga lan dilebok no swarga melebu karo dilebok no dewe lo pak nanti melebu karo dilebok no maksud saya paham ya maksudnya melebu karo dilebok no dewe nek melebu saya dijelok contoh bener enak dilebok no tanda ini sama nek melebu pamane enak tontonan ana ngopo enak karcise enak tikete melebu sama melebu lain ganti tapi delok se tikete tenan pora palsu tora ate palsu mikir ngombe gepeng lho tenan lo gepeng lho ora metu papane jan. Saya tak bentuk ni saya. Nyaki laki metu. Delok dilebokno, bleng nep-nep lebu. Halah-halah. Didelok iki tenan ora kowe. Ki piye iki tenan ora iki jane lebu satru delok. Tapi nek dilebokno dhewe, Pak. Sama dilebokno langsung nomah cek-cek lebokno mak bleng. Ayo no, wis ratah periksa lebokno bleng. Kulo nate, Pak. Nang bandara diundang nang pengajian niku tengene ora, tengene Balikpapan. Sing ngundang iki kepalane bandara. Wah ya Pak, pisan iki sak umurku paling. Rono numpak pesawat. Medun cis, langsung medun buka jet pilote. Bentar Pak pilot nunggu Pak Yai dulu. Mobilnya mau untuk ngantar Pak Yai, pilote kon ngantar itu pesawat. Montore pilot kon ngantarno aku. Gaya rengel iki gaya tenan aku wes metu rono mlebu suarane periksaan dit tekano urip kepala bandara pluk lagi marani pilote gaya aku mek pilot nang ngene iki pisan iki tapi aku selawase ora tau neh pas kuwi kula ngajak wong adik kula ngajak ya kowe tau numpak pesawat ngene iki blas ora tau lah iya ora iku lho iki dilebokno karo mlebu tetap beda. Heh, lha nek ditokno karo metu dhewe, heh, mlomgo-mgo, klubnya saya karena kita sayang dengan fakir miskin, anak yatim, wajib mlebu swarga dan dimasukkan surga oleh Allah. Besok ora usah kangelan digoleki karo malaikat. Endi to ki dasiem kok gak enek iki? Oh, lha kuwi ora dasiem iki, lha kuwi tulkiem ya. Aki dasimen ki, oh ayo ayo, ayo main kita golek jadi malaikat. Wih mlebu swarga kok tengor nang kono lha kene. Yen jong karo malaikat dilebono mak beleng alhamdulillah. Nah, niki monggo, itulah amalan-amalan yang mudah untuk masuk surga. Monggo mulai Beijing ora usah golek napa golek dalan swarga sing angel-angel. Eh, sedekah jariah yo apik karo tangga. Nek ngono aku gak usah salat. Aku rasa poso, rasa zakat lho, niku pokok. Jenengan jago sedekah, sedekah luar biasa. Ning ora salah ditolak. Mergo lawange sedekah kuwi wong sedekah bener napa ditampa kali ora kantun salate piye. Lah nek ora tau salat kafir pisan nek bangun masjid. Nopo kafir bangun masjid. Ya masjid ya dadi, tapi ganjaran ditolak, Pak. Kula monggo, kula mboten badhe mbahas salat kula wau rega apa? Iki bakal sing sunat, ibadah sunat sing gampang. Dene wajibe wis yakin nek wong kene wis gak usah terangno salat insyaallah wis panganane wong kene salat pisan nggih. Ibu nggih. Lah Islam kabeh to sak sumbang timun? Nggih. Kristene wonten apa kosong? Yahudi wonten apa kosong? Dharma gandul? Kosong. Kosong Pak Yai nek ganduli Kang Dharma kakak. Ben kersane gundal gandul iki pekerjaane gundal gandul ngono kira anda. Kuwi ora gandul ya ruwet. Nggih. Ya, berarti wis ali salat kabeh. Tak terangno iki kok badhe nerangno ibadah sunat tapi sing gampang mlebu wonten dalan swargane Allah Subhanahu wa taala. Nomor 1 fakir miskin diramut, nomor 2 anak yatim. Selajengipun delok jamne. Masya Allah, pripun jam rolas luwih 10 menit. Dilanjut. Aku mang jam rolas jam 11 berapa? Berarti kurang 5 menit sak jam. Betul napa nggih? Terus nggih?
masih sanak lelean. Yes, alhamdulillah. Jadi wong kene bener-bener menikmati kemerdekaan. Agustus kemerdekaan kita hormati. Sampai melek sungi ya ora apa-apa. Ngoten ya. Melek ngaji betah nek wong melek akeh wong betah. Ya ora ngantuk tapi dajal gak percaya. Ini orang ngantuk belas telung bunyi orang ngantuk tapi ini ngaji tapi ternyata teng mriki ngaji ngajak terus urung ngantuk berarti wonge jos alhamdulillah es untuk ibadah-ibadah yang sunat ingkang kula aturaken. Jadi ibadah wajib sing mahdhah tetep kita lakoni istiqomah mergo penting. Pak Yai, lah saiki nek enek wong agama liya bantu masjid piye? Wong jering ngamane gak ditampa. Ngene lho. Gusti Allah ki Rahman Rahim. Tampa. Agama liya piye kowe? Iki muka anu tengene anu ekson nek wong agama liya bantu masjid tampa suwen. Lah piye? Gusti Allah paring ganjaran nang donya. Mergo ana Rahman Rahim ya, nang donya dikeki, Pak. Enak soalnya orang gak Islam bangun masjid jadi suki jadi kaya. Contoh pak, enak ini Bujung Negara Dewi krono ngerumat, akhirnya ngerumat sarean, sarene para wali, akhirnya usaha ini jadi gede, gede, gede. Tapi kok Cina ini? Cina ada inti bisa Cina inti ngerti betul? Cina saya gak tahu telananan sualan saya kak inti sini. Bon, jos pak, sukses. Senengannya bantu masjid, kalau bantu masjid itu gampang pekerjaannya. Terus tompo ae wong panjenengan Gusti Allah Rahman nggih nek nang donya dikeki manfaat karo Allah wong sing ngono kuwi tapi nek akhirat tolak kabeh. Lah nek monggo muga-muga kula njaluk pari manfaat donya paringi manfaat akhirat muga tujuane rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wes tujuane dunya yo penak akhirat penak. Lah saiki ngene. Ya gampang meneh, Mas. Pak, Bu, nek kepengin sekaligus oleh ganjaran dosane disepuro karo wong tuwa sing taat. Pun beres. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Diwajibno tak nang Allah, tapi ngono, diwajibno karo wong tuwa loro sing apik. Imma yablughanna 'indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā. Ya, sampai tuwek wong tuamu disayang. Wis tuwek, biasane tuwek anu ya. Wong nek tuwek pas Allah wong tuwek iki padha karo Qur'an Allah. Sama di pak wis tuwek ibu tuwek padha mek Quran amoh. Ngerti Quran amoh? Padha mek cuwilan Quran, diguak iki dosa wong Quran, diwaca ora keneh wis amoh. Tapi itu jajal wong tuwek persis, Quran diguak iki wong tuwek. Diramut ora ne perlune karo sithik dalat. Wes. Alah ora terima ngetok jebres. Cawi iya aku. Senane serang ngentok, apa di gua yuk mbok? Apa di gua kok pak? Orang di gua ni semua ngono. Mulai kau cuilan, kuala cuman gua. Itulah mulai sampai tuwe. Indakal kibaro. Kalau kau sampai tuwe, ahaduma, aukilahuma, fala takulahuma. Ojo nyentak nyentak bentak wong tuwe. Insya Allah, kui sekaligus oleh ganjaran gede. Dosane di sepuro, alhamdulillah. Fala takul lahu ma'uf. Diceluk. Aku kaya kau lesu. Kenapa? Lesu. Gara bisa dihubungi. Buk ebe digara. Pak ya. Harus enten apa? Kulo nilo sendi ibu. Ya Allah. Ibu kulo yuswanya sangang puluh luwe. Sehat ya wak pak. Tapi roro meripate ilang. Ya gak gerah ora apa gak lopo ilang dhewe. Meleng iku lha nondi? Melengku nang dhewe kok kene. Kok gak krasa lara? Wes, aku wis bosen. Melenge wis bosen minggat aku. Bojo-bojo nek bosen kudu minggat tok Bu nggih. Nek bosen karo sing lanang kudu minggat. Ini wong wedok biasanya bosen sing lanang kudu minggat, nek lanang gak bosen kudu rabi neh. Loro karo
Kripe masyaallah nek telu apa iki piye? Ya kudu alus nggih. Adek kupinge wis gak patek krungu mboten sepo. Cer, gaele de. Lha pe banter pe nyenggreng ya piye lawan ra krungu. Gue, aku mbak sak nggreng. Kowe tau jeneng Quran cuwil yo ngono kuwi. Kawan baga, moga-moga iso taati, iso hormat, alhamdulillah. Wala ufim. Wala tanharuhuma, wakullahuma qawlan karima. Aja mbenter no suara mene kadang susah. Ya dulur kula nggih kiai kabeh. Kapan nunggoni ibu kula ingin nyelok banter, kok dijawab banter do jenggreng. Gak dijawab banter gak krungu ana masyaallah. Kau ngaji nanti cek, anu no Lamongan, lah mas Semarang loh ya ini lagi budal, Lamongan nih Semarang, oh Semarang bermisah rong budal, ya Semarang, oh bisa mencolot aku, ya, buat bago harus kalem, baca yang sepuh materi ya Allah, tapi jeeling pak orang, aku rambut kayak imangan orang ngono, enak pak. Aja nih lo di saya lah makku kayak temen dia aku nampak tinggal nih lo aja nih lo jenek nah ibu kula mboten eling ceritane mbah-mbah yen tak seeling kabeh cuma meripat kali telingan monggo aku ngrasakno ayo wong tuwek kita kasih insyaallah welas asih insyaallah bakal dosa disepuro karo Allah ganjaran ditambah-tambah insyaallah amin Allahumma lule mbok. Lah dulur kulo songo tapi kantun 6 nih kapan kelompok kadang ya sing wedok ya padha nyai ya padha ndi ana sing pondok ning balek lah piye kelompok kabeh sing wedok cek loro sing lanang napa menika telu apa telu berarti sik 5 tengok meneng he iki ngono ketoke helak ndalah sing gembol kowe lah awake digembol kulo delok masyaallah nek tak demi metenge. Kenapa mbak demek? Aku ada gimbal nong kene saiki halah kok cilik men. Ya Allah Pak. Heh kaya ngono lho nggih mlane wong karo anak karo Gusti Kanjeng Nabi wong kon taat nong ibu, taat nong ibu, taat ibu lagi bapak. Ibumu, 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 bapakmu. Takokane Anas bin Malik Kanjeng Nabi wong sak dunya sing wajib kulo taati sinten? Anas bin Malik pendapatnya mesti jawabane aku rasul. Ternyata jauh berbeda jawabannya ibumu. Penasaran harus balik. Wajib sinten ibumu. Ngeyel, wajib sinten ibumu. Lah terus bapakmu. Ibu, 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 bapak. Lah ibu kok bolak-balik bapak pisan halang ngono ora cocok ora imbang-imbang kok. Ibumu pisan hamil. Halang ngandut sak mulu gedine mendeh-mendeh. Nek cek perawan kan brangki ya. Halam semeteng gawe di masyaallah. Ngono kula asale lho, Bu. Mangan sego yo enak, mangan opo enak yo hamil sak wulan rong wulan ora doyan sego. Ya tau nggih ta? Ibu nggih. Emoh doyan sego kadang-kadang nek gak dikeki lalap godhong-dondong ora doyan. Tenan bojo kula pas hamil, aku njaluk dodong gondong to golekno tak golekno lagi ngopo? Mangan sego. Kayak iwak. Bareng dilalapi godhong-dondong lho, masyaallah. Tak untili sak menit-menit tak 6. Wel. Aku yang tak ngerti kok enak masyaallah. Wah ya Allah alhamdulillah Gusti. Wis tak lokno kuwi sing mbok gimbal ki wedhus to wong. Wong nyai, aku wedhus ana sing gimbal wedhus pake wedhus. Ha padha mboke wedhus dadi padha wedhus kabeh ya. Pak. Lho ngene lho, kula kadang ya Allah. Enek sing ora ngono Bu. Gak doyan sego, gak doyan mangan nek gak nang isor keleke bojone. Jadi mangane ngenteni bojone mergawe teko. Angger bojone rutuk ora dhewe mangan. Tapi nek bojone teko kok mergawe anu tak adus sik, aja adus sik. Aku tak mangan lha napa ngambu kelek nek mangan. Sing lanang kok ngene, dadi mangan nang isor kuwi entek 6 piring. Ngambu kelek sing lanang sedas. Masyaallah. Ijek luwo ngono kuwi enek sing ora doyan mangan nek nang pinggir jumbleng pengumuman. Ngerti jumbleng nggih? Ngerti ya? Nah saiki sewene kok padha duwe MCK kabeh kok. Alhamdulillah. Jumbleng Ibu sing di ngono lho, kuwi ditanu duduk, ndhuwur kaya blabrak kaya bolongan sak mene. Terus nek tiga nek crot. Nek rendeng nek apa nek rendeng crot nek tiga bung.
terus no bel delakui kapan mangan no pinggir julung lagi entek akeh angkel lepa ya wong wedok larat ya Allah wong lanang alah wis rasah meteng masal wis wulung lan sangang wulan gowo ngalor gitu ya Allah telek no ngarepe gak roh saiki anakku soalnya sing loro ya hamil kula ndek putu 5 sing loro hamil ya Allah ndek ingin ngideki telek nyet nduk telek mbok ideki mboten ketok e Pak kaling-kalingan weteng mendeh ya Allah gue turun lumah koyok truk tangki jajal padahal turun miring ya koyok ngeloni genduk turun mengkurep jebol bayangin pengumuman wong Sumbang Timun sing menteng-menteng dilarang keras turun mengkurep jebol no bayang ya. Wes wong lanang tenang wes ibumu berani hamil sangang ulan wolong ulan ya rong apa rong kilo enten diku telung kilo bapake ya ngrasakno to Pak nek pengen roh rasane wong meteng nggih binjing jajal sampean gembul watu sing 2 kilo. Ora sasuwe Pak seminggu mawon gowo. Gembul seminggu. Ah, sing nang balai desa gowo. Kiai yo ngimami wek gembul watu. Wes kobah karo gembul watu. Alah seminggu bangkean remuk ta kandhani. Wong wedok sangang ulane ibumu. Engko nek sing lairno ya Allah Pak. Kula bu jadi dukun bayi anda itu sundang Gus apa tak beri lho nah, jadi kok nyundang bah tak beri kok ora oleh nyundang kan silo terus bujuk kula kalau apa bu nong pangkon kula kok nenek kok bantu toh jadi kok ngeden kok bujuk mungkin semangat jadi gampang metu tenan Pak kalau cekelan tangan kula saking nemen aku melok dokter apa nerani beda ni kalau beda apa dukune piye tu kok sampe kok melok lawang dicengkram kukune dawa-dawa tanganku bolong kabeh lho Mbah kena kuku aku ora pengalaman kok kukune dawa tak ben ha mesti ae to yo kene melok ya Bu ya ibumu nek lahir cuwe ya Allah Rabbi bayi lahir bu bedan ngeten apa pun kula dusane soalnya kula nek bojo kula lahir kula dusi dhewe sakno sale ben seneng ben lali lorone tak di sik to mungkin riyen to iya jadi dusi sik dereng wayahe lha kok rong wayahe apa ari-arine rong metu sampun lha kok rong wayahe sik to wong bayine kegeden to iya lereng kula jahit sik lho.